Lah ya tutum mriki iki dari yo ngono kae lah. Ngedos wayah nggonku ngedos bro, nggonku wayah ngedos. Gom le 8 Mbak kok. Lha gom le 8 ya. Wayah ngedos. Lah Pak iki pangane cah iki. Musul jare. Ana Wong bar naruh Linda kok sok. Pandetan ah. Lagi naruh Linda kan ndan tane ngono ya ngono. ini iki ya bos Klinden namanya anu seleb ke apa ke? Ya kena ke ya. Kanggo apa ngene iki? Malah ya Iki sapa Lin? papan sereng ya wis. Apa kok dirubah-rubah mesti wis truk. Dan nek ring iki kan kurang kandel barang sak mene-mene cara keploro. Nyatane yo menak lho kok. Syuting lho. Wis. Angko iso putih ya gak ngedos iki kok. Putih ora ya? ora Ora ya, ayahmu kon putih jane jaman kok putih. Aduh. Dhewe ora. Jamane kok tak dhewe ora. Lah, aku tak golek telan-telan. Ngono nak ngombe. Yo. Tok ae aja loro ya. Oh, ngene RT kae. Angge balik ping 2 iki ngene anu. Ngene lho. kok bisa Gambare ketok. Kalau tampil beda. Guling perang. Bagus. Teh iki. Aku ora melok ngedos iso putih ora ya, Lek? ora bisa putih Esuk tak melok.